kekalihipun salajengipun temanten putri lumaksana tumuju ing sakéringipun temanten kakung ingkang sinebat Pradaksina. Kaleksanan panggih temanten sarimbit tinata urutaning lampah. Temanten kakung hanganti temanten putri. Rama lan ibu ing sakwingkingipun sedaya keluarga lan pangombyong ing sakwuntatipun. Tinata urutaning lampah saderengipun tumuju ing sasana rengga. Tumunten katur beksan edan-edanan. Edan-edanan kinarya tolak bala ngicali salewiring sukerta temanten sarimbit mrih lulus Raharja nir ing Sambikala.
Temanten sarimbit sigra tumuju ing sasana rengga sinareng ngeling gati padha sih. Salangkah nanging tuhu mantep tan gingsir najan sapecak meracih nani bilih temanten sarimbit sampun madhep mantep raos sajroning wardaya ngene ro arsa mangun Brayan Agung netepi darmaning agesan ingkang kaestia mung harjaning bebrayan Teguh Widodo Rahayu nir ing Sambi Kala. Lumaksana munggih ngarsa nenggih cucuk ing lampah pambeksa edan-edanan kinarya miyak ri bebondotan pados marga rawe-rawe rantas malang-malang putung ingkang kaestia mung harjaning bebrayan harjaning lampah temanten sarimbit tumuju gesang bebrayan ingkang bagya mulya. Rama Ibu lumaksana munggih nguntatipun temanten sarimbit. Temanten sarimbit ingkang sampun kawinisi uda dhaup. Ateges sampun uwal saking tanggal jawabipun Rama Ibu. Ingkang punika Rama lan Ibu tan wenang amurba nanging wajib hanjampangi tut wuri handayani. Kadilekase Sang Sarjana Sujana ingkang sampun jinemana ing angin cinandhi ngawiyat. Hajar Dewantara ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut uri handayani. Para pepundhen dene sepuh kadang mitra sedaya ambiwada anggerebeg tindake temanten sarimbit ing wuntat sedaya sami hanglunturaken sih haksama puji astuti pudyastawa tumanduk temanten sarimbit muga kalisa ing sukerta cinaket ing nugraha mangya suka bagya widodo nir ing Sambi Kala. Sasana rengga-rengga sana Padmasala palenggan temanten kawistara tinata edi peni asri ing paningal adamel sang semengkeng sami bumiyan. Temanten sarimbit sigra satata ing sasana Padma kabeh ingkang Rama lan Ibu anglajengaken sedaya hadicara ingkang adicara adat salajengipun. Temanten sarimbit anglajengaken tata cara adat salajengipun.